Noni Arwah. Balik somai Kang Rusdi ora tau tentrem. Kerep tukar padu karo Yunasri bojone. Sing wis dijak omah-omah nganti duwe anak loro. Gendong padu nganti gugupno tangga-tanggane. Sing wadon bengok-bengok karo nangis. Sing lanang bantingi grabah tan embuh kono liyane maneh sak kecekele. Pijer ana-ana wae jalarane. Sing perkara cemburu uga perkara kebutuhan rumah tangga. Terkadang perkara anake tiba saka amben dadi sumber tukar padu sing geger gember. Anake yen bubar padu watara rong dina ngono wis rukun maneh kaya manten anyar. Bengi iku meneri malam Jumat Kliwon. Swasana ing omahe Kang Rusdi kesaput pedhut. Sing lanang lan wadon padha gegeki benere dhewe-dhewe. Siji lan sijine ora ana sing gelem ngalah. Padha unggul-unggulan ngetokake swara sing panas, gatelake kuping. Perkarane mung sepele. Kang Rusdi awan mau numpak bis saka Pati. Kecopetan duit 50.000. Kondo sing wadon ora dipercaya. Didakwa etok-etok kecopetan. Mung perlu diwenehake gendakane wong wadon liya. Didakwa Kang Rusdi duwe wil sing dipingit. Padha padudon adu bantere swara. Wiwit ngadepake surup nganti wayah sirep bocah. Sing wadon nangis nglulu ora meneng-meneng. Kang Rusdi suwe-suwe krasa bosen. Tiwas dikandani yen kecopetan tenan. Nanging isih ora percaya. Dheweke bingung. Ewah aya oleh nyerateni wong wedok yen wis kadung otot ora percaya dikandani sapa wae. Ibu maratuwa melu ngareh-areh ora digubris. Kang Rusdi trimo nglungani. Metu ing jaba lungguh denger-denger ing lincak sanggo uwang. Mikir nasibe kok dadak apes temen. Bajingan copet katik kebenaran dheweke sing dadi sasaran. Upama weruh tangane copet oleh ngrayangi sak celanane. Sida mentala mutes drijine. Eleng lelakon iku banjur getem-getem tangane ngepel-ngepel. Diantemake ing lincak nyuara brak-brok. Sing wadon tangise mendo. Lawang ngarep dijebretake, diinep rapet, dikunci saka jero. Kang Rusdi saya nelongso, nuli ngadeg nyat, jangkahake sikil tumuju ing mburi omah banjur lungguh maneh. Kebeneran ing kono ana balokan kayu maoni gumlantung. Dheweke isih jengkruk, mikir awake sing apes blebes. Geneyo kok nganti kelakon kecopetan. Gini ya sing wedok dikandani ke ora percaya, malah nuduh sing ora-ora. Gini ya bojo sing dijak bangun balik omah, direwangi nyambut gawe jungkir walik, kok keras banget karo wong lanang. Arep atekat pisah-pisahan, mesakake marang anake loro sing raine kepu-kepu lan lucu-lucu. Ah, mboh! Nuruti ubaling pikir sing uleng-ulengan. Dheweke nganti ndingkluk kaya-kaya kentekan daya kekuatan. Raine ditutupi epek-epek loro. Pripate merem. Kumudu-kudu nempuh mati nglalu. Ojoe lengeling yen tumindak kaya ngono iku ora bener. Dumadaan
saka arah mburi diceblek gegere dening pawongan. Krasa ceblekan tangan lanang tuwa. Aja kedlarung-dlarung nuruti ubale kanepson, Nger. Ucape wong sing nyablek gegere mau. Kang Rusdi ngragap, kaget ora ana swara kreseke wong nyedak dadak ujug-ujug dicablek. Loh, sampean sinten, Mbah? Kawetu pitakone Kang Rusdi. Disawang nganti ndangak. Mripate dilakake ombo. Nanging sakrehne kahanan peteng sing katon mung bleger regemenge wong tuwa. Aku Mbah Jadul, Nger. Biyen omanku ya sing mbok teki omah iki. Jawabe sing aku aran Mbah Jadul. Nuli melu lungguh jejeri Kang Rusdi. Lah sak mangke dateng pundi, Mbah? Ditakoni Kang Rusdi kepengin weruh. Aku saiki pindah adoh. Iki mau kudu tilik rene. Arep weruh tabet papan pomanku. Sopo sing nenggoni? Jebule kok kowe, Rusdi, sing pijer usrek karo bojomu. Loh, sampean kok ngertos, Mbah? Ngerti wae. Kowe bengi iki rak lagi wae cucoh karo bojomu to? Nggih, lajeng kados pundi nggih, Mbah? Anggen kula nyerati bojo sing keras kados ngeten. Angel kuwi bojomu iku wis watake kakon aten. Menawa kegawa laire katutan dina pasaran wage. Pancen nggih kok, Mbah? Lah iya, saiki kowe milih kawin bojo liyane apa milih Mbok Sarati? Nek ngawin bojo sanese sing kula kawin sinten? Lah nek kula Sarati, jur kula Sarati nopo? Nek kowe kawin meneh, bojomu kudune ya pegat. Mengko Mbah sing bakal golekake jodoh. Nek Mbok Sarati, kerisku sing tak pendem ing ngisor wit duren kae. Jupuken rumat sing apik. Oleh pratelan saka Mbah Jadul sing katon paring araniku. Kang Rusdi kepengin arep nuruti kawin maneh wae. Idep-idep ganti haluan. Yen bocahe kebeneran ayu, katik mbangun turut karo wong lanang. Awake bakal dadi wong sing bejo. Sakwise ngenam-ngenam pikir rada suwe, jenggelek mandeng Mbah Jadul. Kula milih kawin malih mawon, Mbah. Bojo kula pun boten saged kula antepi. Lajeng sinten, Mbah, sing bakal dados bojo kula? Lah nek kowe mantep kaya ngono, perlu kenalan luwih dhisik. Aku duwe anak perawan. Nek kowe wis weruh mengko bisa mbanyaki saking ayune. Rada perawan kasep, nanging ora nguci wani. Sik, tak undangi. Rum, Rumi. Dalem, Pak. Kok ngundang-undang ki ana apa lho? Saure sing diundang. Ketara nek suarane bocah ayu. Rene to. Kenalan karo Mas iki. Bareng sing diundang wis nyedak. Bocah ayune kok tumpuk undung. Kang Rusdi nganti semlengeren oleh nyawang. Senajan kahanan peteng dideleng saka lakune. Potongan awake, suarane lan gandane sing sedep. Cetha yen bocah ayu tanpa cacat. Kang Rusdi ndomblong panyawange. Pikire manteng bakal gelem nek sida dijodohake bocah iku. Nek ditanding karo bojone sing triwis iku, adoh banget bedane. Tikel teko ayune bocah sing diadepi iki tinimbang bojone. Iki Masmu sing lagi prihatin. Ndang kenalan toh. Perintahe Mbah Jadul.
Dikenalake mas, aku Rumi, ucape karo ngulungake tangane. Aku Rusdi dek, jawabe gugup. Tangane kemlawe nampani salaman karo gemeter. Dadane rasa maksir, jalaran tangan sing nemplak ing tangane krasa lumer. Ngene lho Ngger, adimu iki terno muleh, mbah ana perlu arep ninjuk pemane Jono kidul kono kae. Lho, Pak Jono Sarwo niku pun pecah kok mbah. Aku wis ngerti, sing tak sambangi omahe isih dienggoni keluargane apa dibongkar. Wes, adimu Rumi terno muleh. Nggih mbah, ayo dek, ndak terake muleh. Endi to omahmu? Pangajake Kang Rusdi sinurung rasa seneng. Ayo mas, iki lho dalan ngetan. Ayo turut terus. Iki dalan tekan kuburan kok dek. Tekan kuburan rak sing lempeng. Jurusan omahku menggok ngidul kok. Bareng lakune watoro oleh 100 meter. Rumi mandek. Gini ya dek, kok mandek? Kesel po piye? Iya, aku kesel kok. Aku njaluk gendong ya mas. Loh, kok gendong? Isih atuh apa cedak? Jawabe Kang Rusdi semu wegah. Nanging batine seneng. Wes cedak, nanging sikilku rasane pedes. Wes, ayo tak gendong. Pangajake Kang Rusdi ancang-ancang dodok. Sing ditawani age-age ngetapel ing gegere Kang Rusdi. Mesam-mesem seneng. Kang Rusdi mesam-mesem seneng. Weruh rasane ana perawan ayu lengket ing gegere. Yen pinuju kejeglong, ing geger rasane gundal-gandul jalari ora krasa abot lan kesel. Dumadaan nalika sing digendong isih ngerakut gondelan kenceng ing geger. Ono suarane guduk mak gleger. Mendunge gembuleng. Sajak sedelo maneh arep ono udan deres. Wah, repot dek. Arep ono udan deres. Aloke Kang Rusdi pikire tido-tido. Mbak, mbak. Dadak disambung suara wedhus berok ing gendongan. Eh, lho. Wedhus berok, tulung. Saking kagete, Kang Rusdi tiba njungkel ing ngisor tanggul, semaput. Esuke Kang Rusdi diturokake ing amben, dirubung tangga-tanggane ing omahe. Sakwise diiliri, lan diombeni wedang jahe, wiwit eling wewantean. Aku gini ya, kok ditunggoni wong sepirang-pirang? Sing sareh Rus, kowe semaput ing dalan jurusan kubur. Tujune konangan Pak Wagirun sing arep ngoncor kacang. Ngombe maneh Rus, mengko nek wis angreh critakno kowe dek bengi nemu lelakon apa? Saure Mbak Astro, sesepuh desone kono paring wawasan. Sakwise ngombe wedang jahe sak gelas, Kang Rusdi bisa nyeritakno lelakon dek bengi. Wiwit awal saenggo akhir, wong sing nunggu padha mantuk-mantuk. Ngrungokake critane Kang Rusdi sing dianggep aneh. Mbah Jadul iku wis mati sebabe dicokot ula ing sambung wetan omahe Rusdiku. Sedekah sewu dinane kabeneran jemuah kliwon selapan dino. Tumekane dino iki malah sewu dinane kae beleh wedhus berok dene meh padha gudel. Mbah Astro nerangno kahanan patine Mbah Jadul. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura. Tanpa dikomando, wong wadon-wadon padha nyebut asmane Allah. Sakwise nemu lelakon iku, Kang Rusdi eling, jare ana keris dipendem ing ngisor wit duren. Temenan bareng diduduk, kerise ketemu keris luk songo. Keris dipasang ing tembok kamar peturone. Saiki
rumah tanggane tentrem, lan ekonomine temoto, walahu alam.